Ganti. Sinawang dan tanbo seni. Nyawang wong yuwa leman rekoso tak lakon nani jane apik. Nyawa. Biasa. Wong ayu. Cocokmu iki lho. Pak garenge lambene ngene, nek nduble Bagong. Lambene. Abang. Yen mati aku wis kurung angger tresno kumbuh to ompo sone apik ya Dik. Nggih. Nggih. Sing apik apa Mas? Leru. Ayo yo. Biasanipun ngeten Mas, kan tadi juga lah nganggo pemanasan to gitu. Pertama sing tebih niku sukune niku ngeten riyen gitu. Bareng krasa cocok jumeneng. Terus nyerah-nyerah mriki lungguh sik nyedak saya nyedak. Lah mungkin nek wis panas lagi goyang. Walah men goyang toe. Lah piye lho? Nyawer. Soalmu ora lho kaya guyone. Guyone. Asline? Asline ya butuh banget kene.
Bojoku tenan ya, Dek ya. Kudu. Dah. Om. Omong iya ngono lho tak dol kowe. Kok bojo didol piye? Maksudnya suarane lho, suarane didol. Bojoku ya digemateni, nek iso ki aja kon kerja kok malah didol. Ayo. Aku cilaka wae nek duwe bojo ayu ning. Dalah tenan no. Lah piye? Iwak apa? Iwak apa? Iwak apa? Ayo. Iwak yuyu iwak segoro. Iwak yuyu iwak segoro. Duwe bojo ayu nyawisi tonggo. Ayo kandhane yo. Neng gregas-gregas. Oh lha nggih, nek jenengan, Pak. Jenengan. Oh mbiyen nggih, saniki parah. Suhu. Ayo suhu sing mareng ya. Gregas iki berarti ono sing marahi. Ayo ya. Lah saiki suhu. Ora. Suhu. Ayo. Lajeng nggih, Mas. Lho, engko dhisik. Iya, wis. Iki lho, tamune si kundur siji. Oh, nggih. Kowe nyanyi semu mbubarke tamu. Yo, sing apik ngono kuwi kok. Iya. Kursine gear gentenan karo liyane. Oh, ngoten. Nggih. Badhe guhum, Pak. Oh iya, guhum. Oh iya, iya. Atas-atas. Hati-hati ya, Pak ya. Nggih. Oh, kotak panitia antem mriki, Pak. Mengki sopo? Oh, wis. Ayo. Ayo Mbak menawa. Wis tau. Padak nek kowe wae gayamu lali. Walah aku mau oleh undangan jane rene iki. Lah terus? Ayo ngono aku yo nyumbang no. Nyumbang. Gagong no dede kaya. Rene iki yo jago. Lah tak leboni 5000 tak tulisi hamba Allah. Yo. Hamba Allah 5000. Mungkin enten hamba Allah niku kula, Pak. Lah kok malah kok didohi to? Ayo ben kaya. Ngisi-ngisine. Paling ora 2 juta. 2 juta bayaran 150 2 juta. Sing apik ya nek tombok ngono kuwi. Lah cilaka bojoku. Sosialmu ki. Sosial opo aku nek ora orek-orekan ini bojoku golek utangan tangga paro kaya. Kaya golek orek-orek mergo duit to ya. Wong lurah kok ngisi-ngisi ning. Sopo sing lurah? Kowe iki lurah lho. Ngapur iki. Estu menika mawi wonten nek ning kene iki kan nek Pak Kas
Kasun ki Pak Lurah. Ngono Jawa Tengah iki. Nek Pacitan kan Kasun. Ngoten. Kasun iki ore-orean ki ora ya ora kasun. Lah. Pura ya aku. RT. Ora aku dadi wargamu ngono aku ki ndak mampu. Pundi? Oh niku Pak RT. Pak RT. Oh iya RT repot terus. Nggih to, Pak? Ayo nggih to. Lah nggih. RT repot terus. RT kuwi kok ya. Nek RW. RW rekoso wae. Andane kok. Nek lurah. Lurah yang ngelu ning sirah. Ayo. Nek polo. Polo kuwi po enak bengkok ya ombo kok dhewe. Kaya ngono ya, Mas. Ya. Nggih. Kula tenggo lho, Pak, Bu. Lagune napa ngersake napa monggo ngendikan mawon pun mboten sahewu pekewu ngendikan mawon. Nah, mang penggalih yo ngono kuwi. Monggo Mas jenengan rahapi, Mas, monggo. Aku golek mangsaneh aku ya ben ya. Kuwi ngono kuwi cara duwe bojo ki kok ora didol karo ditinggal kene tonggong ora apa-apa. Penting hasilnya kok, Bro, Bro. Caitan. Mbak Nur mengki ngrasake lagu napa Mbak Nur ngendikanmu? Apa? Nidam pentol. Oh iya. Nidam pentol Mbak Nur. Nidam pentol. Aku pengen pentol-tol iki lho. Lagune. Oh, iya. Sing ngono emine lho. Mengki Mbak Nur. Aku pengen pentol-tol. Oh, derek. Berarti cara nyidam penol lu nggih. Manut nggih. Putrane pinten Pak Gariti? Oh, kali Mbak Nur niku kok. Oh, Mbajeng niki. Lah, sok ben awake dhewe. Lah, awake dhewe mantu neh nanggap awake dhewe. Ya. Kor siji pertanyaane. Apa, Dik? Apa ijik? Kowe kuwi ijik bocah lho. Aku ijik lho Dik, aku kowe iki ijik nek ya gemburi embuh kowe. Paling wis teko 1000ne. Somben awake dhewe rene iki ditanggap. Meneh-meneh sing kae, sing kae. Sing nyaron ya. Sing saron Surapati ketok. Lah kandhane kae bendul lak kaya troblo. Ya Allah. Ayo, somben mantu adike kowe iki wis tuwek nganggo teken. Ya Mas karo tes. Stres lagi ten. Ya Allah, senane kok jlebrone kanca tak kowe iki kudune iki kae. Ya ditungake lho wicik semono wene kaya. Lah nggih. Nggih. Rekoso. Kaya piye? Ora apa-apa. Ngajar tukang syuting lho. Dan wira-wiri. Kuwi karo gering ya, Mas. Lah kandhani sing kukut kabel padahal lulusane STM lho. Lulus sing kukut kabel tok. Bayarane malah larang sing kukut kabel lho timbang sing ngene. Lah ya sing juragane sing larang kok ya. Ayo STM kok lulus kok nyekeli kabel. Mekanik ya. Oh, mekanik. Mekanik apa? Perkabelan iki apa enek mekanik? Mekanik kok jurusane setrum. Lah iya. Kayang